Wilujeng dalu nduk dia. Wilujeng dalu Pak. Wah, sehat ya ndak? Sehat. Alhamdulillah. Pokok awake dijaga ben kuat nyambut gawe kanthi rasa semangat. Nggih. Ngaturke salam kagem warga masyarakat Dusun Ringin Sari, Sempu Ngancar Kediri. Nggih, dipun ucapkan selamat malam sugeng dalu niki kagem warga Sempu nggih Pak. Nggih, tasih semangat Pak Bu. Alhamdulillah niki wau sampun dikancini nggih lawange. Kompor-kompor sampun dipateni. Alhamdulillah. Sampun Pak. Ngopo kok ngelikke kompor barang? Ya bahaya toh Pak, nanti kalau kompornya lupa tidak dimatikan, di sini damkar jauh. Kok nek kene ndelok sego ala keri-keri ning omah nangis. Ngelekke demi ketertiban dan keamanan. Betul sekali Pak Minto. Nduk Mita. Nggih, wilujeng dalu Pak. Jeng dalu. Ngaturke salam dhisik kagem pepundhene dhewe sing lenggah ana ing Sempu ing Ringin Sari lho. Nggih, sakderenge dalem ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tepungke nami kula. Nggih, dipun temengaken nami kula Mita Hirumikano. Niki Mbak Yu Sinden iki pun padha payu, kula sing dereng rabi. Kula. Monggo sing betah mantu elek-elekan. Yo ya ora, oh ya. Ora ya. Padha-padha ngopenine mesti aku pilih sing ayu, moh sing elek-elekan. Ora pamit kuwi lho ndang rabi-rabi golekanmu ki sing kaya ngopo. Lah kula tasik 17 tahun lho, Pak. Nah, umpama besok pinangku kakung senenganmu golek sing piye? Sing beneh. Beneh. Pak Tatet iki lho, Pak, bagus. Iya. Lalu karin yang tatet lek paling tatet ki gelem pake umpama duwe mantu awakmu ya ora kabutan kok. Wong tuwa ki ibarate mung kebo nusu budhe. Mbak Lilis cemburu, Pak. Tatet lek karo Mbak Lilis ismuni tak omongi. Tau mungkin lek arep munggah Mbak Lilis iki direwangi mudun pamit tipis arep gonceng. Awakmu kok ora gelem nyapa? Gah Mbak Lilis tuwek ketuwekan jare. Iya. Ngatur ke tembang ya nak? Iya. Dicangkepi nganggo dawa pucung kaya mapaturna. Wanci dalu jagungan sambi utut ngombe kopi wis mo alit angkringan kok bisa nyoto buka saka balungan komplit kaya apa ya
wis mo ae pinggir margi
pisan iki gandeng linyange limbuk iki ana ing wilayah Sempu dasar tasih ada unsur pemerintahan. Bapak Kades nggadahi garwa sebagai tim penggerak PKK. Mares PKK diaturke ya kaya ngono. Iki kopi wengi pundutane Bapak Kasung wis diaturke iki garapan utawa gorengan Nipin Sekar Gadung kopi wengi. Ya kaya napa nadyan awake dhewe sing digoleki pancen ya kesel tetep semangat ya. Wis 14 bengi ora prei Mares PKK dados yo. Peran serta seorang ibu